maharti keng tias ing kamardikan. Rahayu rahayu ingkang samiya pinanggih. Nugroho miwaseh wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Menatani. Sasamunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Minangkani pamundutan keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-ira. Misteri Topeng Mas. Seri perangan Kapten Lasaro Merong utawi Sati Bey. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi Wondene Pranoto Pakeliran. Dipun tindakaken Dimas Suyono sak kanca. Tata dekorasi katindakaken Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakaken Dimas Budiono Mbata. Lighting katindakaken Dimas Ladu Aldiansah. Wondene Pangrengga Busana dipun tindakaken Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakaken Ibu Suparyana sarta Ibu Kuntari. Pranoto gendeng katindakaken Dimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara dipun tindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakaken Dimas Ari Semprul. Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangersani Roko Mas Gentong Kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan nggambaraken wonten ing kepakahan Turki. Bakah Saul Mahmud ing dalu menika dipun paragani Dimas Bagus Suyanto. Jenderal Muhammad katindakaken Dimas Abdul Sutopo. Kapten Lasaro ing dalu menika dipun paragani Roko Mas Andi Prastyo. Salajengipun gambaraken wonten ing Kerajaan Bidir. Ratu Siti Zulaika dipun paragani Mbak Ayu Sri Poncowati. Pakah Jubaidah katindakaken Mas Tata Wulandari.
Panglima Lemon dipun paragani Adimas Eko Pranoto. Wondene para baski karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Salajengipun gambaraken wonten ing kerajaan Turki. Raja Abdul Aziz enggal menika kaparagani Raka Mas Aji Saka. Pangeran Yusuf katindakaken Raka Mas Anom Suharyanto. Siti Rohana dipun paragani Mas Menik Widyawati. Wonten Dokter Salokas katindakaken Adimas Abi Rojali. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Dukuh Raya. Abah Sadi dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Sadi katindakaken Adimas Bagong Sutrisno. Salajengipun wonten ing Ruk Sekutari. Abah Mansur dipun paragani Raka Mas Judek Prakoso. Resia dipun tindakaken Nimas Diah Maharani. Wondene Seirah kaparagani Nimas Uut Sutriana. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken dening Cak Sendor, Cak Sariman, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindakaken siji Arum Somplak kabiyantu siswa Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang Putu Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Dun dun.
Jenderal Muhammad sang minister Solmahmud Rahayu Praptamu ana ing kemestran kene. pikantuk berkah supangestu sang minister sowan kula kalis nir ing sambikala sang minister mung sungkem pangabekti kula mugi Tak tampa ning ora liwat puja pangestuku uga enggal ditampa. sanget ing pamundi miwah dadosaken jejimat kula sang minister Dikepenake anggone lungguh. ngestaken dawuh Kapten Lasaro sang Mayesus Solmahmud dawuh dalem apa yoga rahayu sowanmu ing kemestran kene. sowan kula kalis ing sak kara-kara namung sugeng kula konjuk sang minister Tak tampa gawe gurang ati. Mestine kowe sak loron ana rasa tandha takon. Nganti kowe sak loron tak tekake ing kemestran kene ning wayah dudu wayahe. Ora kaya ngono. pancen leres sang minister Solmahmud sak sampunipun kula dumugi wonten ing kaministeran sowan ngerso sang minister Solmahmud nanging nalika semanten panjenengan dawuh dhateng kula kang parikedah gen kula dumugi wonten ing kaministeran wanci tabuh rolas dalu dadosaken tandha pitakoni ing manah kula wonten wigatos menapa sang minister boten benten kalian kula sang minister dadosaken kaget ing manah jalanan sang minister timbali dumateng kula wanci tabuh rolas sowan kula boten dipun keparengaken nganti katribasi napa malih mangerten estripun wonten menapa Pancen iki ana perlu sing bakal rembug lawan kowe sak loron. Ning pratamu ing keminimestran iki mau dingerteni baski telik sandi. Abad pisan boten. Yes. Mula Jenderal Muhammad lan kowe Kapten Lasaro. Nggih. Tetane anggonku nganakake pasatemon iki mergo aku kepengin duweni panjangga dadi raja ning Turki. Sang minister Solmahmud dados panjenengan genipun nglampaaken 3 serangkai menika panjenengan gadahi panjangka kalamun pengin dados raja wonten ing kerajaan Turki Bener. Mergo apa? Turki iki kekuatane mung wong telu. Jenderal Muhammad, Kapten Lasaro, uga aku. Umpama aku nganake pasatemon iki karepku kowe tajak pasakiton. Yen mengko aku kelakon dadi raja ning Turki, uripmu uga melu kepenak, uripmu uga melu makmur. Nanging nuwun sewu sang minister menapa anggenipun panjenengan gadhah kegayuhan kepengin dados raja wonten ing kerajaan Turki menika sampun dipun penggalih kanthi tirtanipun kawicaksanan. Ya wis, nganti aku duwe panjangka sing kaya ngono. Iki wis tak pikir cecek lan jerone. Nanging sang minister senajan kegiatan wonten ing kerajaan Turki Kapten Lasaro Jenderal Muhammad lan panjenengan nanging niku cepak urunge adoh karo lakune Tegese piye? Kok kowe bisa ngandhake sing kaya ngono Kapten Lasaro? dasaripun maton Dasar apa? calon raja wonten ing kerajaan Turki boten ana sanes yang putra dalem
Gitu. Pangeran Saladin ngono. Pangeran Saladin ngewedal sak menika dipun sekolah agen wonten bangku pamulangan luhur napa badhe kelampah Iso lakon. dasaripun Pangeran Saladin kudu mati. nanging nuwun sewu menawi kelampah Kanjeng Saladin dipun pejai wonten ing kerajaan Turki niku wonten pawongan sing bebayani boten prajurit boten katribas Banjur sapa meneh? Pangeran Yusuf Perkara Pangeran Yusuf mengko tiba mburi tiba gampang. nanging kula boten cocok Pangapuntenipun Sang Minister Sol Mahmud kepareng kula sumelatur badhe nyambuti dhateng aturipun Kapten Lasar. Kepiye Jenderal Muhammad? Kapten Lasar, Sang Jenderal Muhammad jeneng sira kandha kalamonto Sang Minister pengin duweni gegayuhan. Pengin dadi raja ning kerajaan Turki. nggih Jeneng sira Rasarjo. Mergo dasarmu ning nggoning kerajaan Turki isih duweni putra utawa calon raja ning kerajaan Turki. Betul. Ora ana liya Pangeran Saladin. nggih nanging kados pundi saged Kekuataning ana kerajaan Turki iki ana ing tanganmu uga ning tanganku lan uga ning astane Sang Minister Sol Mahmud nggih sing bisa gawe abang ijoning swasana ana ing kerajaan Turki iki mung serake iki kowe aku lan Pakah Sol Mahmud mula kanthi kuwi ning kene aku sarujuk kalamonto Sang Minister Sol Mahmud bakal dadi raja ning kerajaan Turki nanging nuwun sewu Nanging kepiye? menapa pinten-pinten menawi to ing mangkenipun kula nyengkuyung dhateng panjenengan menapa wonten unduh-unduhanipun kagem kula Mesti wae ana. lajeng menapa Yen aku kelakon dadi raja ning Turki. nggih Kemestran utawi kepakaan kuwi teges umplang. Pangkatmu tak undhake dadi pakah ning kerajaan Turki. Lan Kapten Lasaro mergo jenderal wis tak undhake dadi pangkat. Kowe pangkatmu tak undhake dadi jenderal. niku saestu tah boten Loh, aku iki wong tuwa. nuwun sewu mergo adakane praboting negara nek gaduh kegayuhan niku ngrangkul wong cilik tembunge manes manuhara nanging bareng lakon jangka jagane dadi ratu niku akeh laline pancen bener lho Kowe ra wong liya-liyane, ning aku ora. Yen pancen aku kelakon panjang aku dadi urip kepenak, kowe uga bisa urip kepenak. Sang Minister lo saku sabelo dateng panjenengan lan sapekutone lampahan panjenengan dados raja wonten ing kerajaan unduh-unduhan kula dados pakah wonten ing kerajaan Turki Bener. nanging kula nyuwun boten namung setunggal ganjaran kangge kula ngepengenaken ing mangkenipun panjenengan dados raja wonten ing kerajaan Turki panjenengan kedah kersa ndhawaken kula dhateng Siti Rohana kadangipun Sang Baginda Raja. Jenderal Muhammad, Nggih. yen pancen penjalukan mung kaya ngono Nggih. lan Siti Rohana, yo kadang Raja Abdul Aziz ojo kuwatir. Monggo Nggih. saben taun sepisan kadang Raja Abdul Aziz yo Siti Rohana
kuwi rak nganake lumban ana ing samudra lan utawa lautan hitam. Dados median saku. Mengko aku sing bakal ngreka kowe pinangka dadi pendere Sitirokana. Saestu lho, Ki. Menawi kados ngaten lajeng menapa unduhan kula kalamun kula nyenguyung dumateng Sang Minister Sunengrat saking Kerajaan Turki. Lasaro, yen aku kelakon dadi raja, pangkatku tak undhake dadi jenderal. Pangkat kula mangundhakaken dados jenderal. Saestu ribut. Bener, Menawi dengan goro yen pancen aku gawa kecak gulu. monggo watu sandungan dan setunggal. Mong sawiji. Kanjeng Pangeran Saladin. Lasaro, Nggih, nalika semono sing dipasrahi golek paguyon, kula. golek sekolah iki lak kowe. Nggih. Lah, mula kanthi kuwi Pangeran Saladin saiki ana ing Rum Sekutari, ana ing Paguyon Abah Mansur. Lah iki mergo kabeh sing dipasrahi kowe ben ora ngawestarani kepiye carane Pangeran Saladin kudu mati suratangan. Teng monggo kaping kalih. Pangeran Yusuf kudu mati. Niku kalebet watu sandungan bebayani. Kabeh tak pasrahke kawanku. Menawi kula paling kita mateni kalian Pangeran Saladin. Kepareng kowe pamit. Lajeng pakaryan kula menawa. Mergo pangkatmu jenderal oleh kerajaan Turki iki pinangka dadi cucu ing Ayuda Purbastra. Mengko yen ana gegere kerajaan Turki aja nganti pisan-pisan bastimu kok donke ana mebano. Semono aku uga bakal nganake pasakutun. Aku lan duwe kanca ana ing negara Bujir Siti Suwan. Dina iki uga aku tak tumuju ning Bujir, pasakutan kawan wong Bujir tak ing gebuk perang ning negara. Rai lajeng bareng kula nyuwun pamit Sang Minister.
anggone nyubyo-nyubyo rawuh Sang Ratu Siti Zulaikha lan pakah Siti Zubaibah. Apa wis satata? Sampun. Yen pancen wis rampung ora ana sing uciwani. Ayo, sawetara rantinen rawuh Sang Ratu. Awet upacara ingkang pedahan ke-1 wekdal menika sampun satu. Ning kene sedira maneh bakal ana tamu. Mulai kinayo padha sumikir Mas. Sesingitan lho piye? Pancen. Pasti, ayo. Ayo sesingitan. Sang Raja Siti Zulaikha. Dan banjur tumuju ning kerajaan Bidir arep ngapa ya Torok bakal merang ning kerajaan Bidir. Aku kepengin nganake sapakipun kelawan Sang Raja Siti Zulaikha. Sapa kutang sing mbok karepake? Mergo aku duwe andungku kepengin dadi raja ning Turki. Mula kanthi kuwi tegaku ing negara Bidir. Karepku ngejak kanca, ngajak pasakton, tajak ngrubuhke negara Turki. Mangga piye? Sang Ratu Siti Zulaikha. Ampun gambil pitados kalian sedaya aturipun tiang-tiang saking kerajaan Turki. Panjenengan ngertos piyambak menawi Turki lan Bidir wiwit jaman Noah kuno ngantos Joma Jujo. Perang dereng wonten kerampungan. Menawi Saul Mahmud dumugi wonten ing Bidir, pamripun badhe ngajak sapekutha. Kula kuwatos menawi menika caranipun tiang-tiang Turki badhe ngrebahaken kerajaan Bidir. Yen dak rasake pancen bener kandhane Pak Palembang. Yen to pancen kowe ngajak sapa kutang karo aku banjur apa ing kono sekolah? Yen aku kelakon dadi raja ning Turki, sepisan Bidir tak dadeke bumi mutiara. Kang angka kaping 2, bumi sak sigar semongko negara Turki bakal tak pasrahke lawan Sang Raja Siti Zulaikha. Apa kena tau gemi sekabeh kandamu? Ya Pak Palembang. Apa bener kabeh ucap utus tekane batin? Lahir tumusing batin. Aku durung percaya lamun to antarane kowe lan Ratu Siti Zulaikha iki durung ono saperjanjian. Siji lan sijine padha tapak asma. Gimana kuatake perjanjian-perjanjian iki supaya kowe ora bisa selak ngene. Prajanjen kowe kok ngangge tapak asma. Oh ya kudu. Yen ora nganggo sarana kaya ngene iki, bisa wae kowe selak marang janjimu, sauger Turki bubuh sing njajani. Dadi kowe sing percaya. Yen pancen penjawabmu kaya ngono, aku ora kabutan. Juga.
Buku guys, cukup. Sang Raja Siti Swaga, aku bakal manake prajanjen kanthi tapasmu. Yen kowe isih kurang percaya, Aku pinampa dadi saksi. Kabeh tanpa asmamu kowe ning kene. Nanging surat perjanjian iki aku sing nggawa. Mergo aku kuwatir lamun to mengko kowe mblenjani kabeh barang janji. yo yen pancen pasarujanmu kaya ngono, aku mung manut ranatan pening negeri iki. Yen to pancen kabeh mau wis mbok sarujuki saiki budalan luwih dhisik engko aku bakal Kaya ngono. harus kabeh kok. Ora susah sekarang yo ndak budan bojone kerajaan. Pasti Katri ono ing pikir. Ayo, budal tumuju ono ing Turki kowe iki. Eh!
kanggo katentreman ana ing kerajaan Turki. Dadine siji mboko siji, kesehatan lebih penting. Oke, ngoten. Duwe ndek keluar dhewe-dhewe ta ora? Ngoten iki. Tenan, nggih. Kok gegek ngapusi. Sing mboten rada pusing, rada pusing. Nggih, maju diperiksa lebih dulu. Nansi diperiksa. Adalah pinten tekanan darah 280 kilo. Mulane aja kokean mangan medhus. Oh, mboten medhus. Lha apa? Daging medhus. Daging medhus. Gampang. Dimendang mari tak ombeni upil. Upil, pil. Pil kuwi nek gede iki cilik dadi upil. Upil. Nah. Siji sedina. Maaf. Kok dadane wong digawe? Kedua. Uwe. Walah. Oh, meger-meger. Tekanan normal. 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 Loh, detak jantung deg-degan. Loh, urip ciloko iki jantung luwih penting. Kowe mlayu sithik kenggosan mati. Waduh, muntal obat sing dawa kapsul. Kapsul. Kudu kapsul iku. Makaroni. Ketiga penjol. Wah, matamu sipit, Jol. Wah, ciloko iki. Infeksi katarak. Wah, iki enten obate. Durung dhisik to. Lah sampeyan iki ketemu kok. Buahe blobokmu iku. Wagir klino ngeslot ae nyang HP yo ngono kuwi blobok. Ora mboten ngeslot. Apa? Aman. Aman. Iki puyer. Puyer apa? Puyer apa ora ginak ya puyer gendang mari. Selanjutnya. Wah iki mati iki hernia iki. Mulane aja kulino sapa jambunan. Lah pripun hernia to? Penak kok. Mateni wong. Cek sakit napa niki kula? Gedodang. Jepretan utama niku. Obat mercon hernia seperti mercon duar. Aman, tenang. Penak. Selanjutnya. Balik. Mriki le. Awak aman. Wah pikiran tok iki. Pikiran iki. Gejala apa penyakit kuwi saka pikiran. Kowe anggere ngendreng mikir terus jeblos wis. Tenang. Aman, ngombe pil tok. Wis dokter Rojali ngombe pil tok. Petel. Apa? Wah. Kurang gizi. Iki penyakit wong kurang gizi tok iki. Wah, obat e. Ditumpuk untune iku. Aman. Siji mboko siji penyakit wis tak urusi. Aman. Mergo apa? Ning kerajaan Turki lagi rame. Kowe lan aku tugas wabah penyakit iki merajalela. Perlu dibatas tekan kerajaan Bidir. Kowe lan aku siaga-siaga. Ngoten.
Pancen bener. Sopo lan saka ngendi pirang kamu? Aku saka kerajaan Turki. Turki. Uyumu laka. Dokter Salokas kang dadi aranku. Sopo ta? Dokter Salokas. Aku pengen kata Arab. Kandani. Dokter Salokas. Dokter Sakulkas. Mateng. Jalan ala. Ya. Dokter Dokter Salokas. Dokter Salokas. Dokter Sakulkas. Tomat ini. Ngono. Dokter Sakulkas. Dokter Salokas. Lagi bener. Hari takon sapa kowe? Kowe iki panglima perang Sapa? saka kerajaan Bidin. Saka kerajaan Bidil. Manuke Panglima Lemon. Sapa ta? Panglima Melon. Dudane. Panglima Lemon. Lah iya. Panglima Melon. Lele. Panglima Lemon. Lah iya Panglima Melon. Kupingmu setruk. Kuping kok stroke lho. Kene sing dokter kok ana kuping stroke. Panglima Lemon. Lah iya Panglima Melon. Alon-alon. Barek-barek goblok. Panglima Panglima Melon. Lemon. Halo Kas. Ya kok nyedaki nggonku jaga-jaga ing kerajaan Turki. Aku ngerti. Tumekamu ana ing tebis iringe Bidin. Kok menawa pengen golek karinggian-karinggan ana ing kerajaan Bidin. Aja salah tampa. Aku dokter Salokas lan Baski kuwi saktenane niti pirsa kali-kali kabeh kae akeh wabah penyakit. Aku arep menetralisir. Iku mung bawadan. Lho, kawaten iki. Ngerti wae antarane Turki lan Bidin. Wit mbiyen ora tau tentrem. Mesti perang. Yen to mung bawadanmu pengen naliti swasana ana ing Bidin. Aku kurang percaya mulu sok bisa Lukas. Dimen aku percaya. Ayo kowe gelem manut aku tak rangket. Tak suwanke ana ing ratu Juleka. Aku menungso kok arep dirangket. Aku gaweanku mau niliki kali-kali kae sing akeh racune. Dene kowe ndakwa